judul udah ya. Judul Roro Jonggrang saking kelompok 3. Tepuk tangan untuk kelompok 3. Kraton Prambanan rame, Prabu Boko ngenggo ing singgasanane kapena. Diubengi para emban lan praga. Ujug-ujug krungu swara rame. Bandung Bondowoso lan pasukane mlebu negeri. Yo Prabu Boko, kira kraton iki bakal dados kagunganku. Boten, kula boten badhe nyerahno kraton iki marang sampean. Perang sengit antara Prabu Boko lan Bandung Bondowoso kelakon. Amarga kesaktenane Bandung Bondowoso sing ora lumrah, Prabu Boko gugur. Pangupasanipun Kraton Prambanan tiba ing tanganku. Emban-emban padha wedi, Roro Jonggrang mlebu ganti rai sedhi karo bapake wis tiwas. Sapa kowe? Wayu koyo bidodari. Yesek, aku Roro Jonggrang, putrine Prabu Boko. Roro Jonggrang, aku kepengin kowe dadi garwaku. Aku bakal ndadekne kowe prameswari ing negeri iki. Ora bakal, kowe wis mateni romoku kepiye aku bisa nampa lamaranmu. Roro Jonggrang, pikir nganti becik. Yen kowe nolak, aku bakal ngerusak kabeh sing ana ning negaramu. Roro Jonggrang lenggah bareng emban-emban mikir carane nolak lamaran Bandung Bondowoso tanpa nggawa rakyat sengsara. Kepiye yang kita lakoni? Tapi pangeran iki kuat tenan putri, kita ora bakal iso nglawan. Aku ngerti, aku arep ngajuake siji syarat sing bakal bisa ditindakake. Kepripun Roro Jonggrang sampun mutusaken dulu. Ya, aku belum nampa lamaranmu nanging ana salah siji syarat. Syarat apa kowe? Nanging saktianku kabeh iso kelakon. Gawena kan disewu sajroning sewengi. Hahaha, Candi Sewu gampang. Aku mesti iso nglakokake. Bandung Bondowoso miwiti rencanane piyambake nimbali pasukan saka Wangsa Jin. Para Jin apa lemah lan wiwit nyambut gawe. Jin gawekno 1000 candi sewengi iki. Kanthi cepet ing sakawentari jam, atusan candi wis ngaduk. Roro Jonggrang meneng-meneng weruh saka jendela kraton, piyambake wiwit kuwatir. Gunakan dinika, awak dhewe kudu ngendikake dheweke kabeh. Ayo cepet bantangekno kabudayan desa. Roro Jonggrang bareng emban-emban budal menyang desa. Dheweke kabeh nangekake bapak lan ibu. Tolong aku lan para warga kudu nggodha bala jin supaya orang ngerampungake anggone gawe candi. Iya putri. Para warga desa wiwit ngobong damen. Nutuk lesun lan gawe swara rame. Para jin wiwit panik amarga dikirane. Ayo sedulur engkani, iki gawe iki putri Roro Jonggrang, ayo nutuk kata iki. Para jin mau banjur ngilang. Ninggalake candi 999 sing pun rampung. Bandung Bondowoso nesu. Bandung Bondowoso bali menyang kraton. Dheweke ninggali Roro Jonggrang kanthi nesu gedhe. Roro Jonggrang wedi, dheweke rumangsane wis ora iso ngedoh maneh. Loko, aku diapusi
Roro Jonggrang, Ciloko, kowe wis ngapusi aku. Candi iki 999. Kowe bakal dadi Kanthi rasa murka, Bandung Bondowoso nyabda Roro Jonggrang. Awake Roro Jonggrang alon-alon malih dadi reca watu sing endah lan sempurna. Candi sing bisa dibangun saiki kuwanter jenenge Candi Lambenan. Lan patung Roro Jonggrang. Jadi bukti katresnan